barokah barokah tidak ceritane arep buka sepeda motor nek iki lali apa nabi dalane lali nah iki lagi budal gitu video kan dalane kaya ngopo bro lagi budal bro lagi ngopo banget mau dalane ngene iki sih enak bro sih paling kesat iki dan iki aku bonsaan karo Mas Aklis dan buri ono Mas Didi kalian Mas Pri terus Cipural lipir wonge lipir nah iki Mas dari ada Mas Prima ono ketemu Mas Prima habis bubuk pakai rokondo jalan itu sore sidik tok Mas yo soalnya wi dalane longsor dicor dhisik dan iki imbuh iki nek dalane didandani sampe gak ngerti dan mau tukang riase yo truk ya mau sepeda bos wedan esuk aku ben kepoe kok oke bro, iki wis tekan dalan sing arep dibangun dan iki katel, iki ketemu truk-truk, ketemu truk-truk yang membawa katelnya. Nah ini, wow. Kaya ngene Pak. Enak gonceng, kebuka katep Pak gonceng. Gonceng apa kowe gua ya. Wah, dalane Pak Jodil. Iki sampe dicor, Mas, Bro. Jadi sampe dicor. Dan iki tembusane teko pasar Dawi. Sono iki dalane bobar diguyur udan wae ngene buas untung guys sore dadi ondok kesat lumayan bos ngene lho pelan-pelan Pak Sopir pelan-pelan Pak Sopir Pak Sopir, awas Pak Sopir. Pak Sopir. Wah, iki model belakang ada toh. Ki wah, joram jero de bos. Ora keduk. Gak dikeduk. Ya. Iki kalen toh. Sobat kan belajar seru lewat teratak ben kalau tidak tuh ben bau nantak dosa ayo untuk maju sih bagian jatuh kan ayo untuk maju sih lek gonceng lena man alah teh ceblok Kurat karet gak kancingan jangan Cianjur bos cek mau don seru ini anu katele prayo ya libur ya tapi gimana ada yang teredam ses pelan-pelan tir
sampeyan dicor lenyer iki men arep nang Madiun lewat kene codak Pak. Iki bagian nggon sama kesasar. Oh, ala-ala. Iki koyo ngene lho Pak. Yo ngirim kantor-kantor kuwi. Aduh. Wis. Ngomong wis do bongkar iki. Alah. Dayo ngidul we. Ayo santai kono nae. Alhamdulillah untuk kesabru. Aduh. Lewat kene, Pak. Ngiri. La. Gini kayak gitu. Iya. Pati ya, Bang. Dua kali. Apa mbok interogasi ya, Baran? Kodene gede lah. Gede tenan. Iya. Bukan. Masa? Kita apal, coy. Dekat telepon, coy. Wah, ini po ayo. Mau kono? Mau. Tadi kono. Kita dan kan surun-surunan mulai kene, Mak. Iya, kene kae. Tapi soben ki dikatel, dicor. Oh, katok iki bongkar. Kuwi ya. Jere disurung dasar. Jadi surung dasar jere Rio. Nek gak iso. Ate orang ngenteni Rio sik lah emang. Marung-marung sik apa piye? Iki to kene bukan. Lah gua tak wonge langsung pelaku rene. Apa-apa. Ya. Pak sopir pir. Wah, dia bikinane surung-surungan iki lho, Bro. Sing disurung iki sing dinane pasang iki lho. Iki lembut kok kaya ngene lho, Bro. Cepake kaya ngene lho, Bro. Heh? Iya. Lambo. Lho truk kene iki lho, Cak. Truk iki jeneng omahe Pak Wokono. Ya kene sih iso ora. Mending awak dhewe bongkar sik. Karuan. Dibongkar nek truk kita dalane cek ngono ya ngono. Tapi ki mang Rio bar delok kok kene. Tapi kok jere disuruh doser. Bang hiup sik. Pelaku. Kayak koyo ngene lho, ngejak bongkar lho. Diben nang kene ngenteni sampean core lak wis. Wong koyo ngene lho. Nek iso dibongkar tok sesuk. Nek iso dibongkar tok. Iso gak le? Nek iso sesuk menora udan. Dikira doser. Lan di dosere. Dosere jeneng lho. Dosere didandani. Doser ning dundunan ya? Oh didandani. Apane? Mbok cete mekanike utik ning ngisor. Ora kali dikuwen. Sepenting wis muatan kok kan. Nah mesti renene iso wis. Motorku ning kono nek. Ning ndi? Ning kidul. Ning kidul. Ning kidul. Iki luwih nemen wayah budale apa iki lho?
Yo apa iki? Nemen iki kok ya. Ya iku dikira dasar ae. Kena iku dasare nek gak dasar bro ya gelem. Hitungan. Hitungan. Iki meranjuk sangu. Timbangane iku sesuk malah gak metu. Ibadeli suwe mare. Karena gue marisan. Iya. Gue terkes apa? Ora dijupuk jadi diben. Oh, son malah diben lho, Lek. Iki dekarom triplek permuk iku. Lah ora lah kok malah aku metu sapa nang sing nggowo. Malah antani kono iki. Deterop sapa iki terus terkes sapa sing wani. Lah iya ben. Wong tak dari di bengi jere ben sik. Lah nek dhek gelem Mas Temuni yo kan dilangsiri saiki. Cacah gelem to. Bolating kok ke. Langsiri saiki. Jane putuk kono engkele dhewe wani to yo. Yo misan sak teko peson karo terapan to. Langsung yo. Oke mat wis teko nggon iki, wis teko nggon. Garek bongkar. Depre wis genjong-genjong muklis ning kono. Wis ngono ae wis teko nggon tak bongkar ae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Trot.